Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak gini keluarga sederhana. Iki pemirsa yo. Seperti biasa, ki mau mae arep njupuk cendol pemirsa yo. Soale mae pesen karo Mbak Yati, karek ki engko dhek lali pora pemirsa. Soale mae pesene ndek bengi pakai WA. Jadi kadang-kadang kan jenenge wong kan yo lali yo pemirsa. Lah, iki alhamdulillah wedhuse wis gelem ngemiki pemirsa. Iki ndek bengi tak pontreng ki wetengen. Perkara mae wedi nek gak gelem ngemiki kan kok wedine mati yo pemirsa. Soale iki ndingi wis sedina sore ngantek bengi kuwi ora gelem mie. Gak gelem ngemiki mboke jigaran. Lah alhamdulillah iki mang mae wis gelem dimik pemirsa. Loh. Punya jantan. Tapi sayang anaknya cuma satu pemirsa ya wis disyukuri arep siji arep loro. Disyukuri sing penting alhamdulillah ya pemirsa urip. Wis iki mek arep njupuk cendol. Nah. Ben anu pemirsa lho. Wis pokoke ngono kuwi. Tiap hari. Tidak ada leren-leren. Tiap hari pokoknya bekerja dan bekerja. Iki pemirsa mae arep ning gone lek lam. Soale iki mau ning gone Mbak Yati cikalane mok sak cikal. Jadi kurang pemirsa. Mae pe golek gone lek lam dinggo imboh. Ngene anu soale iki mau cendol karo cinco pemirsa. Alhamdulillah dibelikan 5 bungkus. Jadi engko sing cinco ireng dirajang dan tambah akeh nggo campuran ya pemirsa. Muga-muga muga-muga lek lam wis mulai. Maksudnya wis dasar ning gone Mbah Su. Wis pokoke kaya ngene pemirsa ya. Jembatan Kawak. Oke kali ini pemirsa. Kali sing dienggo buron duwi. Lho kae lho. Padha kecer klambine. Nek diobrak-obrak wis hawane mendung pemirsa, uga enek panas. Dadine adem. Ini mae urung sida ngarit. Arep gawe dawet dhisik. Belanja ning gone lek iklan. Kayak wong pemirsa. Alhamdulillah dibelikan. Loh, jamingan tuku sapi neh kuwi. Wah ketok gudi yo. Hah? Oh, ijek cilik kok meteng ah. Nggon kowe mbah meteng mbah ora. Abung yo, apik. Abung apik. Ambek klopo? Loh, cendolnya tak ireng. Oh, ya wis. Kelapane ndi? Ambek klopo kuwi. Iya. Lah, ya Allah. Lah wong ampe dikek dawet nek gak klopo ya apa? Ndak WA-ne ambek klopo apa ora?
Mbok, Andi sing tak kongkoni. Ya cendol tok ketok iki Andi. Walah, Ya karek sak cikal tok di mah ora cikal ndak. ndak gondrong iki. Ya apa, Guys? Masak cikal iki. Mungkin dikek susu enak ora yo? Orang nganggo santen susu. Yo santen mosok yo santen mbek susu mosok. Malah lak tiwas. Dadi piro nih? Dadi wong piro? Hah? Yo, anggite yo wong akeh. Gak enek klopo, Guys. Arek engko nek anti gelem ning gone Mbak Nana yo. Tuh Mbak Nana. Ya wis lah. Saonone sik engko golekne. Iki pemirsa lek lame wis teko iki. Darane gubit-gubit. Duwi sik aku. Mendung. Wah, tak anteni ngantek jam isuk, Lek. Setengah 09.00. Aku jam 09.00 Iki punjul, Je. Enek klopo, Lek? apa nggih. Alhamdulillah duwe klopo. Iki mah ya nek cincul. Klopo. Jam 09.00. Klopo. Lah iki lho. Lho, Lek. Sing kuwi lho, Lek. Piro, Lek? Wah, sik enek tukul le. Ora apa-apa iki anu sithik. Lha sik nek ngono engko sing sicoke kuwi. Saya tukul pemirsa aku. Lho. Tapi kita apik iki yo. Sik. Iki pemirsa. Piro lek iki, Lek? Oh, ora kabeh lah ngono. Sing reseke tok ngono. Reseke. Yo. Sing kaya anu ning kono iki datah yo. Gak. Lho ketoke kaya udan ngono. Nek kan diandapan. Pemirsa, setelah sekian lama ngenteni pemirsa yo. Iki mang ning gone Lek Lam soalnya aku nggone Mbak Yati mang cikalane saiki. Tuh. Iki nggo campuran. Ada cincuk hitam, cendol hijau. Wis. Kelapane lawarang banget pemirsa. Sijine mang 19.000. Tak pikir iki karek 12.000 apa 10.000 dadak 19. Dadine ya tuku siji, klopo larang, Deh. Tak suwekane. Nggak dawet. Dikek sirup ae kok gak usah gula yo. Dicuci dulu. Tuh, kang ngene, guys. Campur dari siji ae. Diubah. Wis ndang ditengno. Nah dibagi. Wis akeh, Di. Yo. Pakai sirup ae ora usah gula dadi santen. Sirup mak padha ae dah yo. Karo santen. Aku masih punya sirup soalnya. Sakeh di untuk apa? Pakai tip kumbah nganggo tumbuh terancangan. Besok pundi? Besoknya mana? Iki kok kanji. Innalillahi lho. Lah kok double loro Segi. Ini. Jajane diparut sledrek cah. Nggo campuran kok yo, Ndi. Jeblok mang lho. Wis ben sik engko dijupuk gwentong. Ya ngono kok yo pas aku lak sitok Iki sitok tok. Yo lah yo. Ngawur ngono. Pas dadi. Ora apa-apa. Ndak di Sing penting kan wis tugel Di. Alah, saya udah gede-gede soalnya. Ora.
Lembute ngono. Iki engko diciduk lah kan diombe apa nek ngarani mbek judo. Kok dideh ya? Heeh. Apa gak tak kei sing ireng timbang enek. Dadine kowe ki kena apa ya? Ngapa iki? Dek kok ujalan tekan Kesel. kesel apa? Gawe. Iki lho, Mak. Oke yo. Iki lho. Yo. Enggak, iki yo coba sih. Pesone sing enek danganane ki lho ning ndi parake ta? Dulu emang sih enek kotak gudi yo. Bro, iki lho. Iya, iki kan dicuci ya ndi engko kuwi. Disaring lho, disaring. Gawe kok apa iki? Roh kanji cuma Aku nek sing ambek iki apa gak nah? roh. Ya apa nang bunyi ini. Nek sing anu kanji. Ini sing ireng iki. Gak roh aku. Ndok. Ndok. Ya ceblok. Wis serake sing ceblok. Wek komor mak tangane. Komor mak wis cuci tangan kok, wis nyandak rupa-rupa. Maksud iki tegese rupa-rupa ki sing bagian koyo banyu-banyu. Wis bareng ngumbah. Wis ditimbah. Ampun. Sasat. Si ajek sedek. Iki wis diumbah, iki wis tak umbah karek nyaring. Kok diumbah neh lho. Ayo rene. Dibuat ning paten. Nika. Ciduk emang nek kono ndi? Koklek wis koklek ngono. Gak. Iki pewarna iki. Jatah aku mulane jarang tuku cendol iki ijo ya apa? Pewarnane pewarna ora pewarna makanan paling. Soale ijone ijo merona pemirsa. Dadi ini pakaian. Iya, mak dadine gak iku. Wis tinggal marus apa? Terus banyu mateng dikei uyah. Sirup wis dadi dawete. Wedhuse ben padha kemluwet dadi akeh. Nek dawet ki santene ora digodhog, Mas. Digodhog ya kena sih ben gak mambu. Tapi segeran mentahan. Saya tak masih buket. Ini sirup ben tambah apik. Apik ta? Gantine Prabos. Wis siap ready.
dindung. Kita ulet sik ben kecampur sing ireng ambek sing ijo. Sing penting ki wis disarati digawekno dawet. Cuma iki asline yo akeh pemirsa. Engko ceblok. Resik iki wis. Resik tenan kok mbok guyu. Kan iki wis diumbah mae wis dilapi. Emangnya rusak. Resik ki yo resik kok mbok guyu aku ndak bledhuki to. Ben ayu lho. Soloke apa nek ngarani? Jeleber gedhi di. Cendole jeleber gedhi. Kuntang coloke gak umang. Cendole. Ini pemirsa ya. Ditaker ben adil sairo. Ora. Iki soalnya enek sing ngono seger cah dikek es batu. Dikek Ora, dhewe. kok ben dikek dhewe. Alah, tekrek tangane. Mbok di. Ini. Yo. Gelasnya ra padha pemirsa, soalnya Mbok berarti ki mbok syarat tok iki ya. ada disarati tok ya kabeh lah iki. Yo digawekno tenan kok disarati. Piye to, Ndi? Disarati ki mau trimo sak gelas. Lah iki engko lho dadi akeh. Ora nek ese dadi yo saithik yo. Gelase gedhi pemirsa sing iki. Hah, entek. Batene lagi iki sampe tok. Dikei es batu adone yo. Gak, engko tak anu neh. Lah iki kan mari ana es batune bener di. Tukon es batu yo. Ndang rono ndang go bit motoris njobo. Engko nek berarti engko dadi es yo nek ngono. Wis ngene lah kok. Lah sing abang ora pantes blas aku. Nek ada gelas iki gas kita ae ngono lho kok malah. Ya wis sik nek ngono nggo telu-telu sik ayo. Tapi iki gudi tenan pemirsa. Iki wis sairos yo, jalan. Iki percobaan ya pemirsa. Aja ditane kono enek sini wis kowe iki. Iki coba sik ae sing mbok telu-telu sik lho. Ini yo. Nah. Iki bukete rambu. Tambahi banyu neh. Mah gak enak kok. Ngene, tak suntek ngene. Oke usah ya. Iki gede ta beri. Ayo Mas iki gak usah digawa sik mbok terus sik lho. Saru malah intak-intik. Wis gak apa-apa lah kok. Karepmu ditindak karepmu. Ini lho ngene tak imbone neh, ditembo isi dadine kan nganu sudoe kuwi. Wis kene. Ngene. Dah. Wis ben gak kocek kok. Saya tak imbone isi. Awake dhewe iki gak usah gak apa-apa di, sing penting duweke. Ya ora. Ya ora. Ngomong to, Le. Wis. Wis iki gak usah wis ngene ae. Iki kan yo gak perlu di video kabeh le ndi. Emangnya di video kabeh. Sing penting kan wis digawekno dawet. Mas, awas. Asline isine sing kurang kok. Nah. Wis kok disuntek neh, balik neh ngono ya. Oke. Siap ready. Ayo kita berangkat. Ayo toh. Sik ngono sik. Ora. Nek digodhog gak enak jenenge dawet. Tapi seger nek enak es batu. Gimana nek es batune dadi wakil. Ya ben dikes batu dhewe. Ben dikes batu dhewe. Ayo. Wis rokku ngantek tak tinting-tinting. Gak kok ngarep kok, Mas. Gak nguri wis. Ngerti. Ya.
Terus kita kayak kurang. Iki padha sibuk nih sawah kabeh. Nek yang ini. Ayo kena wong kabeh nih mah. Yang mang lek nih. Lah lek su kena ning warunge kono. Kayaknya yo wis tuh baliknya. Kita bosian. Terus Bosian ya. Marni, Mbak Marni. Mbak mana? Iya, barang nah. Ya wis kita bilane senene wis. Nah, celuk. Nek. Wis ketumplek kabeh. Nah. Mbak Nana. Nah. Assalamualaikum. Apa kasir apa? Lona. Nah, Assalamualaikum. Hah? turu wong e. Turu lek. Aku. Apa larang lek jebule yo. Biyo maen. Iya. Saiki sane wis paro. Walah. Ki mang sono sitok enek gedhi. Guys, iki berhubung gak enek wong ya pemirsa. Dadi diweno sing enek lah. Dadi gak usah iku. Iki ning kono Mbak Nana mang. Oke. Ya. Saya mulai sebelah ini. Sibuknya salah. Ning omah. Di mang tak celuk kok wis kok. Kok kok ning kene. Biasane kelompok enek. Ya le. Dut. Apa nih mak ning kene le? Heeh. Hah? Ndi? Dut. Nyalo. Telok nang ngebere. Pakai sing aret teh. Ya. Wis ki mumpung anu pemirsa, wonge tak celuki ngene kok samoro siji-siji. Gak apa-apa lho, biasane piye. Tenan ndi? Kuwi lho. Iki yo loro aku. Loro. Wedok e. Ya wis. Ya cantik. Yo, satu gelas ora enak kok yo. Wis. Padha kuwi yo. Nah. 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 Enak tunggal. Hah? Iki. Aku ngene sing yo. Terserah. Oke. Terima kasih. Iya, tak tunggu gelasnya. Sik tak tunggu gelasnya. Iki Gus Ali. Gus Ali mau. Ya. Dawet ora es. Iki lho. Mari siji. Dawet. Oh, pengen nih lah. Iki tak dikek es batu dadi waki, soalnya ora es batu ne. Dadi santen tok. Asline ki mang sok kono tak kei es batu pemirsa yo. Sairos ngono ki mang wis anu soalnya buket. Gini. Ayo, iki mang sok kono nganggo es batu yo. Sairos wis dipake. Es batu. Ora kuwi tutup kok. Yo.
Lagi ora? Aduh, kurang lagi. Kagen, kayak banyunan kagen. Iya, oh di bener toh pakai es batu. Hah? Untuk mana pakai es batu? Makasih yo. Dheweke ning ngadahi kayak batu gelasnya dikeki. Sate ning bis koma mak yo. Nang ning gelas yo kok. Aku sembahyang deh. Hah? Sembahyang. Terus mana tuh es? Andi mau tuku tak kokon iki. Mae tak dikek Magicom to, wisan satene. Iki tuku es batu yo ben anu, ambek ditugeli rak dadi apik. Ora usah, Mak. Ngono. Ya wis ya pemirsa. Oh, enek ning omah. Dicegat es dawet lho. Ora enek ning omah sik nentek. Bakal pulang pemirsa. Jadi Kingko bikin lagi. Ora di dede. Wayah Tapi gemer enggak. Mek ngene sapa ya? Aki. Sikekku keseliyo, Breng. Kenapa sih iki enak boten? Bukti apa? Keseliyo. Nah, tak dhewek meneh. Sorene. Sik pemirsa ditunggu iki ape dibawa pulang ape dikei es batu dhewe. Dadine ya Mbak Desi dibikinkan lagi. Itu ya. Gorene iki. Jat. Apa? Kayak misalnya awak nek ketumblek ngono. Iya. Lagi diomong Ngarek iki. Ora sidok. Lerek. Emang tak kon jalukno plastik Mbak Desi tutup. Antengnya karo aku. Nang nyelok pake yo gas kurang kenek. Gasnya kenapa? Lah ngger ditetekno mati. Wah, kuwi. Wah, arah. Kayak bubur ya. Wis. Asik es batu dhewe ya. Wis kita bikin lagi pemirsa, iki wong wis pulang. Alhamdulillah pemirsa. Yes pemirsa cukup sampai video nih mae nek ana salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa nih Mak kabeh terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekinya ngalir kayak banyu kali. Aku mau ikut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.